Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Baru rohmi anfiman adroka. Mohon kepanggil. Baru rohmi anfiman adroka abawahi au ahadahuma indal kibari falam yadkhulil jannah. Atau falam yadkhulil jannah. Mohon panggil. Berikutnya ya, wonten subjudul babu rohmi. Mun panggil utawi bab nerangno grumpunge irunge wong. Babu rohmi anfiman bab nerangno grumpunge irunge wong adroka kang metuki sapa man agawehi ing bapak loro ne man aw ahaduma to salah sijine agawehi ing dalgi bari nalikane istuwa falam yadkhul mongko ora mlebu sapa man aljannata ing swarga. Hadatsana Syaiban bin Farruh, hadatsana Abu Awana an Suhail an Abi an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Rahima anfun. Rahima grumpung apa anfun apa irung. Sumarahima menggululi grumpung apa anfun irung. Sumarahima menggululi grumpung apa anfun irung. Kila dindawana apa ngene man ya Rasulullah. Man utai sinten, maksudnya sinten sing ngoten niku ya Rasulullah, teman iku sinten sing gali ke rojul ya terserah nih. Kala dawa sopo nabi man iku wong adroka kang metuki sopo man abawahi ing bapak lorone man indal kibari nalikane sepuh ahadahuma tegesi salah sini abawahi awkilaihi ma utawa loro-lorone abawahi falam yadkhul mengkora manjingi sopo man aljannata. Ya ini ben ora takfiri. Aku kiai tenang jadi tersiksa, aku ora kiai jadi tenang. Repot. Mulang TPQ repot. Masalah takfiri, karena ini masalah besar ya. Coba Islam mulai cilik terus nyekel patok terus dianggap kafir ngono sakake wis ora mandi tawasule cek dianggap kafir nak mandi ra apa ya kadang mandi kadang ora tapi lamun arah darani kafir kan lumayan ya dianggap nganggur ngono kan enak to cek iso wae malah soleh tenan beling mati nopo. Gini gini kalau gini gini tentang sarah muslim. Tulis hari tulis. Iki tentang sarah muslim ya. Boten kersane clear. Sampean ben kulino. Gini tulis gini. Kalau di Sahih Muslim ya, ikutnya babu bayani khisalil munafik. Gondang kan? Ngerti sama munafik? Kok dia mau ngerti? Play no? Ya ikut babu bayani khisalil munafik. Nah terus di hadis itu begini. Kok nyocok-cocok nabi awakmu dewi? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis Muslim ya. Arbaun mangkunna fihi kana munafiqan kholison. Ngrungono sik ya. Sifat empat ini kalau ada di kamu berarti munafik deles. Ora deles iku asli kok isine lho. Munafik berlisensi no? Asli. Napa? Asli. Padahal empat ini yang disebut keseharian kita. Ya iku nak omong bodoni, kita tahu gak bodoni? Orang terima terus kadang rezekinya kok bodoni. Terus
nak janji nyulayani kan nak janji nyaur utang tepat ora. Janji ngebagi anu bojomu bodo nika. Wes sempurna kan loro wes. Wa idza tumina khona, cara kowe tak titipi dik sak miliat kalau enggak. Tak tahu. Berarti sedunia serah kena dipercaya nganti rana wong titip. Nah ini terus sarah ya. Hadal hadis mimma addahu jama'atun minal ulama muskilan min khaitu inna hadhil khisolatu jadu fil muslim al musaddiq. Guru matinlah ya tahu lah bodoh dia. Tahu lah misalnya guru matin misalnya apa mulang bojone semua angkel dijak melarat suwi apa mulang jadi golek duit padahal neng matin untuk kapur pecah bubeling beling matin yang desa santri telu domugah dampar ngono tak koi bojone jadi setau tak metu metu mitra ngono iku ya ditinggal mulang. Oh pangeran oleh sewayang bodoni bojo demi mulang. Mun ku mulang dekne semlarat tetep wis suwen ada wong pinter uripe kepesak padahal dekne ora dadi contoh syukur kepesak. Wong ku suwen apa pinter uripe penak. Oh sapa duwe mobil dhewe padahal dekne dhewe yo melarat. Saking kepingine nyponsorno agamane Allah. Mun umur 30 yo ngawuh kabeh. Kepengin dadi wong pinter, tapi ra kepengin kaya gurune. Ya. Kalau wajah ya. Ya, ada orang bersifat tiga ini atau berperilaku tiga atau empat kan riwayatnya ada yang salasun ada yang arbaun. Kalau empat hal ini pernah kamu lakukan maka anda asli munafik. Keren boy. Keren mergo asli. Sing elek kan munafik e, tulene apik tapi. Sing nangwati kan tulene. Nabi ngendikan yo. Kholison itu munafik tulen kok nabu anak itu kholison munafik yang ikhlas ratu tulen apa? Asli no? Orisinil ori ya ori ya wakot ya tak ada nih min khaisu inna hadihil khisola tujadu fil muslim al musaddiq alladhi laysa fihi syakun. Ayo misalnya kiai-kiai paling soleh sak dunia, wes arah sambil yang fasik, yang paling soleh sak dunia, diundang tanggane kundang, nggih insya Allah. Dal dia ngerti jadwal pidato yang alun-alun, pidato yang alun, muni insya Allah kabeh. Oh, insya Allah nak ora yo wes. Padahal dia ngerti maksudnya insya Allah nyeneng nomu khatam mesti diartain iyo. Dia yang ngerti, nah insya Allah diartain no iyo. Tapi dia ngerti anu insya Allah aku tak alek. Ini bodoh nih tuh rasa saya. Tak balen ini nek. Dek ini muni insya Allah aku ngerti kan nak api rata koning itu. Ngerti gak? Gue rasa sok-sok lah biasa lah. Orang nabi, nabi sing maksum nabi toh. Ustaz tak jamin. Lian itu bulat sidik-sidik. Gue tadi gitu loh. Mukmin musotek loh ini saya Nawawi sih jawab. Imam Nawawi mana? Kita tiga gede misalnya. Misalnya dalam gue mukal. Waduh setua. Misalnya gue dari kayak gede diundang neng kabupaten dan neng alun-alun atau neng istana diundang tanggamu undangan tegak bumi lah tegak bumi sing rong plewu sing mbek diundang neng Jakarta kira kasut terus kini wong kok roy jumlahe ke kabeh mbok jawab insya Allah tapi kayak ngerti kan sing ampe teko sing di jajan misalnya kayak dadi kayak orang kiai wes ngene ya iki orang kiai kelakuane sing ketika kayak ngomong insya Allah mbek tanggamu insya Allah bimakna apa gak kan asli bimakna gak kan gak banget. Tapi ben islami muni insya Allah justru itu cara aku malah masalah Allah delok-elok no.
selesai. Biasa wae sih, ora usah sok-sokan suci. Nah, waqot ajma'al ulama ala anna man kana musaddiqan bi qalbi wa lisani wa fa'ala hadhil khisala la yahkumu ali bi kufrin wala huwa munafiq. Semua ulama ijma, ana wong Islam kok empat-empat. Lha wong syarat munafik ku gampang, ngomong bodoni, sering gak? Janji nyulayani. Kowe diamanati bojomu, warisane mertua, mbok go kowe tak dienggo bojomu. Kowe digawani mobil inventaris, misalnya inventaris masjid, inventaris kementerian, inventaris kiai misalnya. Kabeh dienggo masjid apa kadang kepentingan nem, wong trimo manusa wae. Gak usah sok-sokan. Wong kula di kanca sering masjid ta to, kok sering nang masjid kok saleh. Malah Gus seneng nang masjid ana kipas angin ning omahe. Ning omahe wis bojo judes ra ana kipas angin, jadi ngelek. Lah apik nang masjid, akhirnya sering nang masjid. Piye ge jajal kelakuan kok ngono. Lha kula nate ora jare. Kula badhe mucal king sarang. Antarane sarang mek kampung kula iku ana masjid. Badhe teng jedeng kuncinan. Kamar mandi kuncinan ngono. Wong ngerti kula kon ketua suku wae, tak mire melayu-layu bukan ya. Tak kok ilmu masjid kok dikunci piye? Cerita den. Walah Gus Joko nang masjid apik. Wah, kudu ngising nang omah mlayune mara masjid. Kudu ngising nang omah mlayune. Mara masjid mergo jedinge luwe. Apik. Lah gerawan Gus setengah 11 do mara masjid kono ki pasangin nang omah ra ono. Selain ono wong gremeng lho Mas Gus mesti lah. Sing nyanyi lho sing ngamukan lho. Saya kira aku takok. Kipas angin ini masjid gue ngenak nongong sholat tuh pengen nongong jagungan ini jawab ya gak jawab jujur ngenak nongong jagungan ngomong jamaah lo kan dari terus malah gak kena dipercaya kan jedeng nih masjid akeh gue ngenak anak ke susu jamaah apa ke susu jagungan hehehe serasa dijerok-jerok pokoknya empat-empatnya kita melakukan dan berarti kita munafik tuleh tuleh nak nganggu terus fa inna ikhwata Yusuf sallallahu alaihi wasallam jama'u hadil khisalah Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim iku suatu saat iku dadi wong saleh sing papan atas. Ya sing nyemplungna Nabi Yusuf fi ghayabatil jub. Iku ya tau kabeh. Bodoni bapake tau jare Yusuf dipangan apa? Segala. Macan. Segala dibunuh. Bodoni bidamin kadzib. Nyatane ya dadi wong saleh. Wes walhasil itu terus ditawil walhasil. Nah, terus walakin ikhtalafal ulama fi maknahu. Falladhi qalahul muhaqqiqun wal aktsarun wa huwa as-sahih al-mukhtar. Mun kampanye anten-enten. Ya. Qalahul muhaqqiqun wal aktsarun wa huwa as-sahih al-mukhtar. Ya ta terus pengen dono takbir iki ben gak papoh sampean ngiyai ku mesti di takbir. Iki kula dudono ben sampean rapah-pah pepe dipercaya wong terus waya wis paling bener sak donya. Tak seneng kula ora Gus model ngene ora cocok kula. Kok dipercaya kudu ana takbire paham ya. Kowe aja kaya kula kok alat kena wani Gus. Nah aku kan padha Gus ora kok alat. Ya. Falladhi qalahul muhaqqiqun wal aktsarun wa huwa as-sahih al-mukhtar ana maknahu ana hadil khisal khisalun nifakin wa sahibu wa syabihun bil munafikin fi hadil khisal ya kades wa fitil kalkhos lah. Jadi kalau kita pas bodoni ya tentu pas bodoni masuk sanat itu Abu Bakar As-Siddiq pas bodoni sanat itu Abu Jahal jadi kita ya kadang Abu Bakar kadang ya ya biasa wah banyak orang nabi umate kanjeng Nabi macam-macam dungakno ya dungakno untuk syafaat ngene-ngene ra disyafaati tuntas.
dadi ngene lho, rungokno. Yes, wong gak iso, pangerane ngakoni wa akharuna atarofu bi dzunubihim. Kelakuane wong zaman akhir kholatu amalan sholihau. Contoh paling gampang, ora usah tersinggung. Wis ora usah tersinggung, iki contoh paling gampang. Sing critane niku pelakune. Sing critane ku pelakune. Nggih, Gus, leres jenengan. Wong ora iso saleh tulen. Lah piye? Kula niku gadah TPG Gus teng kampungku. Ku semangat mulai kok kula ora ngrabi ana guru ayu. Dadi kula sregep mulang asli niku. Rata cilik-cilik ku males, Gus. Bareng ro guru TPG Gus. Ketoke ku anak wong biasa gelem tak rabi terus semangat. Lah niku kula tok ganjaran lho. Tapi mulane bener. Edar gak dadi ikhfa le mboten, Gus. Sing edar gak tetep dadi edar, sing ikhfa ya tetep dadi ikhfa. Terus kena mulang yo ya, istinja barani cawik itu ora barani salat witir mboten. Dadi utekem cek tumerap, maksudnya hukum iki cek bener. Terus Gus edar gak tetep edar, ikhfa gak tetep ikhfa. Nafsu sing ora bener Gus, maksudnya iku mergi lah ukurane piye nek nafsu ngene Gus. Nak sing jam cek ora mulang kok rasa-rasa. Ya saya kena takoi, coro kue jadi roket patit. Darani saya kira capek tak celak, wes. Wow, wes sosok-sosokan. Tetap mulang dia nih. Pacarannya yora nemen kau kue gunjak no yora mau didikan no dong. Kaya coro kue capek tak celak. Loh, tahlilul haram. Sedengan sing bener kok apa? Sedengan. Sedengan kholatu amalan sholiha wa akhara sayyi'a. Dadi mulange apik, jelalatane elek. Jelalatane elek mulange apik. Ah, nek ning nggone madzhab Syafi'i niku ngeten. Al haram la yuharrimul halal. Wa al haram bukti ini ngerti, kita tak berdiri jawab sing kere-kere, sing suka rasa jawab buat ini sing kere-kere, wajib jawab, sing suka rasa jawab. Ketika haji ku mesti numpak pesawat pramugari ini ya mesti ayu. Terus misalnya ku mbak Arani nyun sewu, mbak Arani maksiat apa menghalangi kewajiban haji? Kayak jawab menghalangi itu orang buat ini kan? Tetap wajib haji kan? Mau gue wajib merem. Masalahnya gue lagi lemerem. Kan aturannya kan Yahudu. Kenapa? Yahudu itu terjemahannya itu apa? Gampang tuh. Ngetes wong ini gampang. Cuk itu asli ini. Artinya ngene roke patet itu ora usah kribeten ngetes kok gayane ngene iki wis ketara. Dong to. Artinya di zaman akhir ngindari ngono iku wis ora iso. Wong kabeh haji wae kudu mbak pesawat. Kok pramugarine lho ayu timbang bojomu. Yo luwe ramah. Paling gak pas iku luwe ramah. Mbok parani ning omahe semprot kae. Lah ya pasti iku tugase njen kon drama tapi rasa mbok parani. Nah, ini cerita nggih, rungokno tenan. Ini cerita, cerita nyata. Dulu itu ada seorang kiai nyun sewu enggak mau haji, takut harus liwat bank. Cara kiai ini, bank itu termasuk enggak boleh cara kiai ini lho. Singkat cerita beliau memaksa tidak haji. Ketemu sama kiai yang sering haji, zaman dulu kan haji banten pati nek dibatesi. Debat. Kebetulan kula kan ya pancen keluarga kiai. Kula kan jenis kiai banten naturalisasi pancen asli lah kula banten naturalisasi banten asli lah. Yo naturalisasi juga apa-apa kan pemain bola gak apa-apa kok kiai. Asal SDM-nya bagus kan? Gak masalah, naturalisasi mental gak apa-apa ya? Asal bagus kan? Kiai gak apa-apa, naturalisasi asal bagus. Maksudnya maca kitab bisa tenang. Maca pepe mantu kiai dicucup pah-pah toh. Ngawur tuh. Itu dilurus nih. Dihormati tapi rasa teman-teman gak sih rasa ngaji. Biasa lah ya. Tapi aja tabuh, ngawur itu. Terus,
Nah ini kisah nyata. Dua kiai ini debat. Debat kebetulan saya ikut. Ikut menyaksikan. Satu nganggep nyuwun sewu bang termasuk enggak bener lah. Yang satu nganggep itu satu keharusan. Kula nu menangi dua-duanya. Karena ya keluarga kula sedanten. Walhasil debatnya itu begini, kula masih ingat kalimat. Enggak ngrungokno tenan, ben ngerti ke zaman akhir itu. Kowe ridho nak Ka'bah sepi. Gara-gara kaji ku diliwat bang kue ngaramno bang termasuk untuk kaji yang masalah kan termasuk untuk kue rido anak Ka'bah ini orang rido Ka'bah kudu rame iso rame anak orang kaji wong umroh dan haramno sini-sini ya isi tuh kue kenem ngaramno ngalalo barang haram woy bantah-bantah raper-raper ngomong podo pinter ya terus podo bingung ya umurnya sejajar lho beda nak Basul Masail kan bayi-bayi santri terus kayaknya musoke tua kan menang lah nah orang terus nantang kualat kan ya repot ya repot kena era babak kan ya repot nah sama misalnya ikhtilat walanang buat wedok itu haram nah, terus kayak ngaram no TPG rawleh madin rawleh sekolah rawleh mergoning kantor ada lanang ada lu ngomong ya rawleh mesti ketemu lanang wedok ini pasar ya mau ngomong Islam kiri kabeh cerepot kan lah ini cara kulo cara kulo ini profesional aja sing haram ben tetep haram sing halal ben tetep soal gue campur-campur seroke patet ben buigung bingung lah lu saya ingin piye karpe saya ingin piye gak mau istighfar nangis saya ingin jelalatan nih bareng sampai ditulis saya lek gak bingung istighfar nah piye karpe saya ingin ku piye nah tak marah ini sing kula ini sing fatwa kula mesti bener ya buatan mungkin salah buatan krono bahak bener buatan tapi ini murni teke Kanjeng Nabi. Sebetulnya di bab-bab seperti itu orang tidak mendesak ngomong halal haram. Tak ulang lagi ya. Di bab-bab sosial seperti itu orang enggak perlu sok jumawa bilang halal haram. Tapi ikuti saja hadis ini. Apalno, narapal kebangetan. Terutama sing nyai nang hadis Arba'in Nawawiyah itu kan jelas ya ibadi innakum tukhti'una billaili wan nahar. Dari awal itu ini cerita Nabi nyeritakno dawuh Allah ya. Ini cerita Nabi nyeritakno dawuh Allah. Innakum tukhti'una billaili wan nahar. Wis aku niat bener lah tetap salah. Billaili. Kula bolak-balik eling, kula bolak-balik ngomong teng narukan teng mriki teng mriki. Nak dawuh bapak kula senane guyon. Kiai istiqomah, ibu istiqomah gak mau diganti uang ya jelas nyatanya nganti watuk-watuk ya mau diganti iku istiqomah apa mau diganti gue dua pak rapet jos di rafak ya gelem padahal gue ngurmat dujum ya ratatak ngurmat anak ya ratatak di rafak ya ratatak padahal momen di rafak diganti lanangan lu apa ya lu apa kadang-kadang tapi ya tetap ratrimo koyo dia ini paling nah hal-hal seperti itu gak bisa dihindari innakum tukhti'una bilaili benar solusinya apa? Wa ana aghfiru dzunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum makanya saya tadi bilang fatwa saya pasti benar bukan karena saya yang pasti benar ono aturane sing didhawuhno Kanjeng Nabi sudah kita bisa coba misalnya ngaji begini kalau hari ini kowe ditagihan utang di jam ini kowe jenenge ngindari wajib apa ngaji? Ngindari wajib kan? Contoh gampang gini ya. Kulo kan mboten niat sombong. Kulo nu sinau usul fikih nu khatam ora kok sampean. Tenanan. Lho keluarga mriki nu khase ngaji usul fikih. Makanya Mbah Syahal Mahfud itu kan putu mriki juga ya Mbah Syahal lek kok jeneng putu mriki. Udah ahli usul fikih. Termasuk kulo kok cek bener lah maksudnya sing cek ngaji-ngaji kuwi cek waras cek bener. Enggak ini saya contoh. Ini saya minum teh ini boleh enggak? Boleh minum teh. Terus saya punya anak kecil dolanan karena saya asik minum teh mergo saking enake itu minum kopi
anakku keserempet motor. Orang nyalakan saya enggak? Nyalakan. Enak-enakan ngombe teh lalai anaknya. Barang mubah jika berakibat haram menjadi haram apa tetap mubah? Haram. Karena gara-gara saya enggak fokus melihat anak saya kecil, anakku belum tiba. Mau gara-gara ngombe. Maka status teh mubah menjadi haram karena yu'addi ilal haram. Yaitu anak tiba. Bujumu misalnya dan bujur atau bahagia, kau enak-enak ngombe teh. Bujum pamit, pak pengen pasar, kau tetap nyurput teh. Kira-kira jantem sandal kan? kira-kira jantem sandal itu krono apa ngombe teh kan? Enak-enak ngombe teh, bergorot teh urawat tidak bujur di. Hukum, saya ulang lagi, ini yang dua debat. Hukum itu tidak bisa ngindari seperti itu. Kamu fanatik, tidak mau ikhtilatur rijal wa nisa di pesawat. Kamu fatwa, tidak usah ke Mekah. Karena liwat nyun seubang, di pesawat ketemu pramugari. Kue ridho nak kabah sepi, kalau pertanyaannya dibalik. Kue ridho nak Islam gak di simbol syiar. Aku mau melangkai pipi ini, kau nak kasih ngaju. Kau rindu, cah cilik-cilik raro ikhfa bedar mau. Tapi kau mulang demi cawe tak mau. Kau rindu dicantur pangeran perkara. Sebab itu di zaman akhir harus dikilan. Dawe Imam Ghazali punya dawe kula. Allah wes ngilani, ngilani gus merediksi zaman akhir raimu gus tetap kholat wa amalan solihah wa akhara sayyi'ah. Contoh ini masjid, contoh gampang masjid. Tanpa ingin kritik masjid manapun, masjid yang bersih, ada merbotnya, gon wudu enak, gon wc enak, si jamaah keh tau ora. Terus jamaah aku kangen pangeran, tak kangen fasilitas. Lah anak ke kangen pangeran tenan gini, ono masjid, rano jadine, rano gon wudu, wudu neneng omah, teko heroik jihad. Uangan pangeran gak penting, masjid debu ya sujud asik, apa wudhu rono ya asik, imame brepopan ya asik, ono sing meniku. Kula nu sajane kepengin njual masjid welek, imame ya swadis, gak ono nggon wudhu, gak ono toilet. Tak tulisi masjid ridho Allah misalnya. Apapun kondisine wong do teko. Misalnya ono masjid ngono payu gak? Wadah. Lah saiki sing do sregep jamaah ning masjid fasilitas saya baik kangen sapa? Kangen fasilitas sapa kangen? Mergo ngene, kenapa saya mencontohkan imam? Mergo ono sing ngene bab kelakuane wong-wong. Gus aku makmum iku wae, suarane imame wae enak. Suarane persak. Ternyata suara merdu penting kanggo dekne. Malah ono sing saiki bareng masjid enak. Nyun sewu lho kudu ngising wis koma. Engko ae menisane masjid. Lho kula niku wak kiai tenan. Saya itu dengar ora pengamat. Dengar. Lho karuan duhur iku jam 12 kurang 10 menit atau kurang seperempat. Kok jam 10:30 wis mangkat. Enak Gus ngenteni ning masjid ora kipasi. Nak kudu ngising ke WC-ne yo. Enak. Orang-orang ini, oh ini malah nambah-nambah ini. Tapi contohnya merbutnya ayuga. Oh contohnya dok kono barang malah. Masuk ono kopi ya. Kurang si toto ya, uang saku urung ono. Apa? Bunyi ramirai tak cube. Ndak cara kula nggih nyuwun sewu ya. Makanya kula nu setuju. Kula sering kondo Kang Ali Kangkang. Kula setuju gelar Sunan Kudus wali ilmu. Yang bisa jadi solusi itu hanya ilmu. Cocok ra cocok pengiran sudah ngitung. Innakum tuhtiuna bilaili. Benar. Apa wis ngitung wa akhiruna atarafu bi dzunubi khalatu amalan sholihah wa akhara. Bisa apa coba kita? Nganti mubalek betah dadi mubalek ya mergo dihormati. Ya rondok biye dihormati, ya rondok entuk. Nang cara ikhlas kabeh. Terus dibarno. Kan ya ora urip agungmu iki.
gak melaku mulai turun. Terus rano panggungnya mikir welek ya rapayu. Tapi mubalek yo melatih dirinya untuk ikhlas. Tapi misalnya dijajal tenan ikhlas. Artinya ini biasa wae lah. Kiai podo misalnya kiai ikhlas wabe rano soanan rano salam tempe. Terus mbok konopo. Kon dadi satpam atau kon dagangan yang pasan kok ideamu kiai kok mergawe kok ora mergawe kiai ngandara salam tempe ora ono bare ngono. Pokoke asal ijek donya mesti kholatu amalan sholihah wa akhir sayy. Nah, menurut saya hal-hal seperti ini kira usah mendesak ngomong hukum. Ngomong ae apa sing nate didhawuhna Allah mbek napa rasul. Yaiku al-insan makhalul khata wa nisyan. Innakum tukhtiuna bil-laili. Terus contoh ketiga, ini contoh terakhir. Ini sing nyata. Kulo yen ana santri, santri kulo santrine bapak sowane bojone mesra ditawamu. Kon ojo mesra nemen-nemen, bocah ora-ora agama. Mbek bojone mesra. Kemesraanan lunga bareng ngalor gitu. Lah kok sakit Gus, mesrakan saya. Uang ngger mesra mbek bojone mesti mbok e bengok-bengok, mesti kowe kon terantara mbok tenan mbok cerita kok Gus krabi lali kulo. Lho kulo kan iki pengalaman ngger wong kok terlalu mesra mbek bojone, takono mbok e. Jok rabi. Lali kulo lho kok pengalaman. Artinya apa? Tapi terus kowe nyari atong ini kan ora mungkin. Cung, nak ambil bucu sintukaran lah, kan tidak mungkin. Tapi ternyata enggak punya pilihan. Nyari atau tukaran yo rabe, nyari atau mesra ternyata dia kibat. Lali ibu kan? Berarti sih bener bi. Sedangkan ukurannya apa coba? Mesra bi. Oh raiso, mengkadang jadwal melaku-melaku nih bareng kok. Gak iso. Orang iso itu sensitif bodoh sensitif orang iso. Nah kalau gue karuan mesti ngamuk kabe malah penak. Pasti bujuk ngamuk boe ngamuk karuan ibadah sabar penak. Rasa ibadah liane. Swargo sabar tuh. Kene kan ibadah mesra bareng. Ini kan ibadah apa sabar doh. Ndak. Di kebaikan saja itu tidak ada pilihan. Ada cerita lagi. Ono wong nyun sewu anake rodok panas karena dia imam masjid heroik tetap ngimami. Wow, yang sholat istiqomah itu muji. Wow, imam saya hebat heroik. Anake loro ditinggal di masjid. Jadi bojone kandha kula ya. Suwe-suwe jog nyai rawati waras, Gus. Anak panas sih tinggal di masjid jadi oleh berisi itu gak mati waras sih. Gus, iku saman kenal, iku konjone jenengan, iku murid jenengan. Saya kita bahas kita bara waras. Terus setiap anak eloro, sing makmume muji heroik. Wah keren apa? Bujur nih anggap stres. Dong kita maksud. Ning wilayah ngene iku kowe ora usah gawe hukum terus kowe hukum wayu sanu ngene-ngene. Waya cipu ngene. Dong e. Ya clear ya. Nah, soalnya mulane ngaji mbek sing waras-waras iki. Pasti sing waras semua alif-alif bisa. Jadi dasar kita adalah dari awal Allah ngendikan wa akharuna atarafu bidunubihim kholatu amalan sholihau wa akhara sayi'a. Nah kaji Nabi ngintikan innakum tukhti'una billayli wanna terus gak bisa gue misalnya wong ayu rambut dakwai mau nak didakwai wong nakal jadi wong nakal gue jadi salah no pengiran rambut dakwai gue rai-rai coba ini ini kan bisa dihitung-hitung dewe apa dihitung-hitung menuju penghancuran apa kebaikan kan iso mbok itu dik. Dong ya. Antara bapak anak guyon iku lho cek eling didikane bapak. Akrab wong fasik iku haram. Bina wong fasik iku ape. Lah iso bina anak ngancani. Nak ngancani rawan katut. Nak ra dikancani ra iso ditoto. Wis pikir-pikir dhewe.
ini bisa apa ya? Kita di dunia ini bisa apa ya? Dengan kondisi yang sudah seperti ini. Ya sudah. Wae innakum tukhtiuna bil-laili wan nahari. Itu kalam khobar. Kulo ora ngaji tenan. Kalam khobar itu informasi. Sing informasi ana Kanjeng Nabi mesti bener apa? Mesti kan? Sing informasi ada Nabi ya mbak mewakili dawuh Allah. Iku hadis qudsi. Ya ibadi innakum tukhtiuna bil-laili wan nahar. Cung kowe ora usah sosokan suci aku ora raimu. Senang neng masjid ternyata mergo telat enak. Iku sing ngono tok lho. Urung zaman akhir ku nggo kabar sing istiqomah untuk gaji tambah perkara nel malah. Kenapa istiqomah kok dipotong? Malah perkara meneh. Sing ikhlas perkara apa meneh? Ya ini balik malih teng mriki nggih. Terus kula suwun semua dawuh Nabi yang sampai cara zahir nyun sewu cara dohiri takfiri itu semuanya enggak benar, harus ditakwil. Karena kalau nuruti munafikan kholison, syaratnya munafikan kholison gampang, ngomong bodoni. Alhamdulillah wis sering toh. Nak dikei kepercayaan khianat, yo sering banget. Ayo jajal contoh apa ya? Ya mau saleh kayak guru madin, dikei percayaan mulang nahwu. Mulang didik tangamu. Dede, terus kue sering ngamuk tora. Kue ditugas nemu langkon maraya, pe apa kon ngamuk? Bareng kecewa, ngamuk. Liku amanah tora. Badan, tapi terus salah. Yus, marah dia ngamuk orang terdidik. Liku subjektif apa objektif? Ngau kiai orang ngamuan itu apa? Nah, ada wis gak bojol. Kowe mesra apa ninggal mbokmu? Kowe mbek bojomu mesra golekno bakso sore-sore. Jare bojomu mesra, takokno mbokmu. Duh, jo kerabi kowe sra lali wong. Enggak bisa sali jek donya. Enggak mau istiqomah ngimami masjid wong ninggal anak demam. Jare sing salat. Wah, imamku hebat, istiqomah juas. Jare boy, kok saiki rondo, Gus. Rondo gak sih cara di rondo jare. Yo sing cara kula sudahlah ikut aturan ilmu, nggih, ikut aturan ilmu bahwa pilihan kita apapun. Lho kula nyuwun sewu. Iki cerita wonten ya, mau wonten jenisin, wonten beberapa kiai kula cerita. Saya tuh kalau istighfar tuh tidak pernah fasih. Ya istighfar biasa mawon mboten nate fasih. Ketika saya terlalu fasih nikmati istighfar karena ingat kesalahan-kesalahan masa lalu, ya koyo ditegur mbek pangeran. Karena itu juga punya akibat melupakan nikmat masa lalu. Dan itu tidak bagus. Misalnya ke istighfar, eling salahmu tok, suwen ketemu pangeran. Hei Dul, memangnya kenanganku baik kue gawe salah tok, kue tak terdiri sholat, tak terdiri ngaji, gue Bukhari ngalor nidul, gue Sahih Muslim ngalor nidul, kue nyatane yo ora zina, ora mateni wong, ora korupsi, nak sholat yo sujud, nak sholat yo ora madhep ngetan. Kan ada sekian kebaikan kita kan, ora mbok eling-eling, mbok eling salahmu tok, dasar wong ora iso syukur. Artinya kalau istighfar terlalu berlebihan, kemudian seakan-akan memori kita hubungan dengan Allah itu hanya salah, padahal kita juga hamba baik. Ngaji kan keren. Kiai ini terlambat dinteni macam kan. Loh, kiai ini ya top tenan mutolaah, kurang apa nih? Senajan to ngenteni ne ya sampe guyon ra jelas, cuman jenisane ra jelas. Nah ini ndak ini cerita. Dan itu menjadikan saya semakin kagum sama wali-wali ilmu, termasuk Mbah Sunan Kudus. Begini, rungono tenan, mesti bener nih. Karena itu, mergo iki dawuh Nabi, Sayyidul Istighfar. Nabi meredaksikan itu Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfaru antaqula Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika ahdika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'. Terus abu ulaka binikmatika aliyah, tetap yang dihitung itu abu ulaka binikmatika aliyah,
apapun salah saya Gusti, saya ini membawa nikmatmu. Wes ah, kowe raimu kaya apa? Gawa nikmat iman ambek napa? Islam. Kowe salat ramadhep ngetan. Kowe salat yo rukuk sik lagi sujud, ora sujud sik lagi rukuk. Iku kan berarti kowe ora ngrubah konstruksi salat. Baro kaya kowe ora ngrubah konstruksi salat, anakmu yo ora ngrubah, bapake yo ora ngrubah. Wes lah pitul-pitul ngene lah teladan. Dong nggih. Anak nganti salat takbir sik, ora salam sik mergo anut bapake kan. Padahal bapake yo ngene iki ngono lho. Dong nggih. Diam-diam kita ini panutan. Dong nggih. Mbok yo eling ana nikmat Allah yang diberikan ke kamu. Lha maksud apa? Artinya ngene, kuwi manusia setuju banget Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setuju banget. Istighfar ya istighfar dul, tapi ngomong abu ulaka binikmatika alayya, saya ini Gusti hubungan dengan engkau, banyak nikmat engkau yang telah kau berikan kepada saya. Ya kowe dosa karo ora sambut critakno, justru kowe crito kuwi sombong kok ora ana wong roh wae wis kowe ana wong aku goblok cara aku sombong goblok terkenale ngono kok kowe ora ana wong roh. Ya coba mulai tadi pagi coba. Misalnya kowe jelalatan delok wong ayu macam-macam bodoni wong. Kowe iso salat subuh kan? Iya. Salate subuh ya ora jam 09.00 ya apik lah sesuai waktu. Mau madhep ngetan ta madhep mulon? Lah. Salam sik ta takbir sik. Sik. Maca Fatihah ta maca primbon? Lho ndak jawab e. Ndak jawab te. Fatihah. Fatihah muji pangeran kan? Berarti tetap abu ulaka binikmatika alayya. Meskipun kita terus verba abu ulaka bidambi. Kula nggih sowan jenengan buta dosa kula. Nek niku urusan gampang Gusti Fagfirli, gampang to Gusti. Gampang ngene, pokoke nek apik jenengan ganjar, nek salah sepuro beres to Gusti. Lah mulane jenenge sayyidul istighfar. Mulane kula nek istighfar jarang ngados tiang-tiang tore kok suwi-suwi mboten. Kula iki nate ketemu Mursyid Gus njenengan istighfar sedilo. Wis to sing sithik tapi mandi kene. Lah kok mandi Gus? Lho nabi ku nabi sayyidul awalin wal akhirin gelar iku sayyidul istighfar. Tuan, sayyid itu tuan, nabi pertuan. Pokoke istighfar paling keren terjemahane lho. Tapi dadi Gus mau diwaca pisan. Lah pisane mandi lah opo tebulan bali niki. Mau pisan wis mandi kok. Kulo dibantah ben dene. Mboten kok sama masyarakat kudu diwateh kok kedapen sewu. Mbole urusamu pokoke aja lur. Aja aku sing mbok warah ya. Karo dina yo ra santrimu kok mbok warah ya. Nggih cocok ya. Maksud kula ngeten, apapun masalah kita, misalnya kowe nerantar bojo. Oke itu kejelekan, tapi bojomu kandhane piye-piye ke keceluk payu rabi mergo aku. Monggo ra ana aku kowe iku prawan tu. Sing syukur to ora ngger wong ditetir di pasangan. Duh. Terus kowe dhe anak diturunan ya barokah aku syukuri to. Artinya tetap dapat nikmat. Pemenang antuk warisan alhamdulillah. Ijine apa abu ulaka binikmatika ali. Mulane kula sumeneng. Mulane cara kula nggih urang tu ndak usah lah memutuskan manhaj sendiri misale oh baca istighfar ping 1000 eling dosamu tok sa ndak cocok. Memangnya kenangannya Allah sama kita hanya ngasih kita salah. Allah tuh ngasih kita kebaikan kan ya banyak. Wong ora usah ngono, ora usah ge manhaj dhewe. Paham nggih, ora usah ge manhaj. Sudahlah warane Kanjeng Nabi kon eling-eling abu laka bi nikmatika aliya. Engko mau salat di madhep ngulon. Ketoke takbir sih, ora salam sih. Ketoke rukuk sih, ora sujud sih. Kan ya capek to. Dhuwur yo ketoke patang rakaat iki capek to. Dan yo nek kowe gawe dhuwur 8 kan yo ribet. Maksudnya gawe ribute wong akeh kan. Lah ngono iku yo syukuri ditakdir ngono iku iku. Ora syukurin lho, syukuri syukur. Ora usah eno.
Mulane ora ana apik kaya pangeran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah nak ngendikan iku Abu ulaka binikmatika aliyah. Allah nak ngendikan teng kawulane sing bulet-bulet. Kul ya ibadalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Ketika wong dosane akeh, mbek apa malah dikon. Aja eling dosamu tok le, cung-cung. Eling rahmatku sak ndure dosamu. Luwih jembar timbang dosa. Mulane Abu Nawas nak ngrayu pangeran, "Dunubi mistu ada di romal dosa kula nu koyo wedi Gusti, tapi ganjaranane jenengan, sepurane jenengan lebih besar." Terus kepenak akhire uripmu kepenak. Abu ulaka binikmatika alailing apa? Abu ulaka binikmatika. Saya itu berkali-kali mau istighfar sing in sing macem. Terus tiang-tiang tore kok kan macem nak istighfar. So nangis macem lah saya lah cara kula saya. Tapi yo aja kabeh ngono ana sing kados kula lah nekuni ilmu maksudnya yo sing nangis yo apik pira-pira eling dosa dibanding koyo kowe ruwet tapi yo eling nikmate Allah abu ulaka saya punya kitab namanya kitab hikam. Kitab hikam itu dikarang oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Beliau punya guru namanya Abdul Abbas Al-Mursi. Punya guru namanya Syekh Abdul Hasan apa? Asyadi. Itu begini, Abdul Hasan Asyadili ketika mukasyafah itu ngalami kebuka hijab terus ngerti alam hakikat. Orang kayak gue roger dua mukasyafah pertama. Gue ketemu kancah jenenge orang mukasyafah. Jenenge ketemu apa? Mukasyafah orang ngoneku. Mukasyafah. Sama ketemu ya ketemu kanca jadi ya ketemu kanca jare sitare mbah kula nak cerita guyon mbah kula nak cerita jare wong kuna iku dhisik wong kalah ubyuk terfrustasi jare cerita wong kuna ya terus ngene kula cerita Abdul Hasan iku ngalami mukasyafah kemudian dapat ilham ya, beliau wali sapa ya, sareng rahmat temen apa sampai banyak tarekat sadiliyah napa tarekat napa kula nggih nderek tarekat sadiliyah tapi modele benten iki modele ngene iki dadine ngene iki beliau ditanya cara Jawa ya dusat itu maknane mahbub atau habib padahal sing ngene manake won dusat bin dusat itu maknane apa mahbub atau habib kowe roh maknane min syarril waswasil khannas. Napa nyun sewu diwarai Kanjeng Nabi, mukasyafah ya kodoten. Sebagian cerita niku mulham. Waswasun yadkhulu bainaka wa baina habibik. Kuwi apal, sampean cek mung lafadze persis. Yunsi ka altofahu alhasanah. Wa yudzakkiru ka af'alaka asyai'ah. Khannas iku adalah satu perilaku satu perasaanmu sing kowe nglalekno sifate Allah sing latif kemudian kamu hanya eling salah-salahmu tok misale ki rabi terus gak bahagia terus diamuki bojo kowe lali nak rabi tok wis sunah rasul duwe anak wis nerusno generasi tauhid ora generasi makmur lho kan karwan gak makmur anake sing karwan kan generasi selama makmur lah kan min ahli tauhid sekolah yo madin maksud gak makmur yo sandale sisian yo macam malah heroik yunsi ka altofahu alhasana orang terus lupa sifat latifnya Allah ndak ini contoh gampang ketika anda nikah dan anda ndak bahagia dan potongannya juga gak bahagia juga gak ada indikasi mau bahagia yang paling parah yang keempat juga gak ada indikasi mau bahagia mau tok aja belum. Tapi prestasi yang anda capai apa? Nikah itu sunnah rasul. Menyalurkan syahwat ke istri itu sudah ibadah. Karena ada zina. Kue rajumlu itu keren. Ra'uzubah. Apa? Berarti berapa status kebaikan yang anda dapatkan? Wakil. Ya sih kue ilik-ilik. Dong ya. Kue ngaji ini. Ki. Paham ra mesti. Tapi neng hadis itu boleh ilmu tak paham boleh ilmu boleh ketemu fotokopi sapi
pokoknya golek ketemu fotokopi nak tepak kadang ya ono kopine ora tepak ya wis kaya ngopi dhewe terus wa yudzakiruka af'alaka as-sayyi'ah walhasil terus ono terusane panjang liya' dilabika an husnil dzanni billah ila su'id dzanni billah yang mana supaya setan ini mendorong kamu hubungannya dengan Allah itu su'udzon tidak husnudzon. Itu yang paling parah itu kalau kita terus ngomong gini misalnya, kabeh wong nikah bahagia aku tok sing ora. Kabeh wong kepenak sing ora aku tok. Sudah setane sukses karena menjadikan kamu su'udzon bi Allah Subhanahu wa taala. Tenak kowe melarat damu ibu bojo, hebat gak aku? Bojo mangkel nyatane ra dirafak. Hebat gak? Bojo mangkel nyatane anak akeh, hebat gak? Pokoke pokoke lem-lem dhewe mokal-mokal lah pokoke. Ya cocok ya? Hebat gak? Nggo Bukhari padahal gak paham. Loh, aku nggawa Bukhari ku malaikat gak gawa. Biasa. Biasa kan? Wajar Gus Pak paham nggawa wajar. Tapi nak sego kowe, woi. Kondange cahun. Dong kan? Ono wong sugih numpak Alphard, malaikat gak gawe. Tapi nak kowe numpak apa? Woi. Pokoke ngono urip ku ngono ae. Sampai kula nuweling nak mboten lepat tuh nomor 15 Hikam juz kalih teng sarae tapi ini. Hikam nomor 15 juz kalih sampean golek. Waswas itu apa? Waswasun yadkhulu bainaka wa baina habibik. Satu perilaku atau model pikiran atau gerejete hati yang mengganggu hubungan kamu dengan orang yang kamu cintai. Ya tentu manusia mencintai Allah, nak suami istri mencintai. Misalnya kayak bojo. Bojomu kayak delok aja kok perkara ngamuke cerewete delok. Dari sekian jutaan lelaki nyatane geleme mbek kuwi. Oh masuk wiridane nasib tapi nyatane gelem kan luar biasa jutaan lelaki ditinggalkan wow. Demi makhluk ngene iki hebat gak bojomu hebat gak lah sik kuat cocok gak semua ngono seleksi anak yo ngono dari sekian potensi jadi bapak lho nyatane bapak e kuwi kue melarat itu dudang pak ya Allah anakku saya jujuris gue ngerti bapak kiri tetap dudang pak pokoknya udah ngono aja udah sangat angel udah ya cocok ya ya ngono aja wah angel temen gue ya datus kula suwun. Nah, soal hadis yang menerangkan orang Islam salah itu kemudian secara lahir dihukumi munafik. Anna maknahu anna hadil khisol khisolu nifakin wa sahibu wa syabihun bil munafikin. Perilaku itu tidak perilaku khasi wong Islam, perilaku khasi wong. Karena enggak mungkin kan misalnya nyun sewu kita bodoni. Kan enggak mungkin bodoni kamu isnadkan ke Abu Bakar. Masa bodoni kok sanate ila Abu Bakar Siddiq kan ora lucu kan. Mesti sanate ning Abu Jahal. Tapi kowe tetep la ilaha illallah masa kowe tukang bodho nek ngoten la ilaha illallah. Lah lafat iki sanate napa? Ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dadi kowe ndek sanat loro. Dong. Dong. Nah, tapi sanat sing elek iki insyaallah disepuro. Mergo Abu laka binikmatika aliyah ya ku maca la ilaha illallah wa Muhammadur tapi wabu bidampi mergo bodoni. Nah soal bodoni gampang Gusti. Mun gampil lho fakirli jinan sepuro. Lho kenapa saya bilang gampang ini bukan keangkuhan juga bukan pede. Sing ngajari ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan enggak mungkin nabi ngajari itu kemudian itu ndak mujarab. Wah, wow, awas ya sudan ben nabi kena daran saya. Yo ku kene kudu yakin iku. Mujarab. Lah ciri khas mujarab itu waca pisan mandi aja akeh-akeh. Wong jenenge mujarab kok. Cara kula, maksudnya kan sanate lah kan yo ora kon ping 1000 ta kon ping 100 toh. Pokoke diwaca.
tapi aja terus ora tahu. Gak apal to iki? Yakin. Yakin. Eh Allahumma anta rabbi ya. La ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ladika wa atika astata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu bulaka bi nikmatika aliya wa abu bi dambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ya dados niki yo ndungu istighfar ya sekaligus dielmoni. Nah, ilmu yang harus mengikat adalah tadi satu. Jangan karena Anda pernah salah atau sering salah, kemudian Anda lupa kenangannya Allah dengan kami itu tidak hanya memberi salah, tapi juga memberi sekian kebaikan. Jenenge fadzkuru ala Allah, no fadzkuru ala. Kita harus tetap ingat nikmatnya Allah dikasihkan kita itu banyak. Aja eling musibah tok rabi ini diamuk bojo. Yo eling sunah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lah diantem piring ra sunah Rasul. Sunah Rasule pas akad iku. Nak diantem piring. Gak iku gak. Iku sunah wong larat. Lah wong sugih teman-teman yo. Akeh. Tapi kan golek liyane gampang lah kowe. Kan gak iso rabi meneh. Mun kula terusno nggih. Kersane clear ya. Dadas nuksanul iman bil ma'asi nak tengene sarah nderek khisalul munafiq. Sing jelas dawe Imam Nawawi, "Falladzi qalahul muhaqqiqun wal aktsarun wa huwa as-sahih al-mukhtar." Jadi ana wa huwa as-sahih anna maknahu anna hadil khisal khisalun nifakin wa sahibuha syabihun fil munafikin fi hadil khisal. Apa? Fi hadil khisal artinya gini, ketika kita bodoh ini ya tentu miripnya sampai orang nyon saya orang munafik. Jadi ketika kita istighosa, ketika kita tahlil, ketika ngaji Bukhari, masa kita ngaji Bukhari mirip Abu Jahal, masa ngaji Sahih Muslim mirip Abu Lahab. Aku orang tahu Abu Lahab gak Sahih Muslim dong ya. Nah, pas kayak bodoh ni, wong papo, masa Abu Bakar mirip ngono kan bukan? Berarti kau itu dua kemiripan. Lah, kok akan di, nama? Mana kalau nak ngaji suwi, kalau nak ngaji tengaruan ni, sekitar setengah rola sampai setengah papat. Kau tak hitung, wong tukang bodoh ni papo, itu paling kuat pirang jam. Biasanya wong bodoh ni pirang kuat pirang jam, cangkruk sama papo. Sajam suwi. Wah, kafaroy akeh. Kan setengah rolas, setengah siji, setengah lurus, setengah papat, 4 jam. Jadi tak hitung ngelangkai jam pukrul. Jadi kena takoi pangeran. Cung, kowe kok papoh namung sak jam Gusti ini aja Gus Bak 4 jam. Tesih kathah ngajine apa? Tesih kathah apa? Mulane kula ya ora cocok ana kiai ngaji sendiri ora cocok. Wong santri nak bodoni suwi kok ngajine. Sedulur dadi ya cocok ya. Tapi ngajine sing ngene iki wis pokoke ngaji ngono wis pokoke. Dong ya, dadi tak hitung ben ya besar mereka we ben ben susu. Ya eling-eling. Jadi masalah kita pintere setan terus terakhir liak dilabika an husnul dunyillah ila suidun itu yang paling masalah. Jangan sampai kita sudah miskin terus ngok hubungane mbek Allah kabeh jenengan paringi nikmat, kabeh jenengan paringi kuat kaji kula tok sing mboten kuat. Dadi wong fakir malah kaji bolak-balik anggere kowe jek kere iku Jumatan wa khijul fuqara. Mulane kere wae ben tiap minggu kaji. Dong. Wah, Allah kurang apa nih tuh? Apa sing suge monggo kaji nih Mekah, sing kiri cukup Jumatan, Jumatan wakil julfu korok wal masa akin. Wus diumum no khotib pun serangan dulu. Dong ya, nak kepengen kaji nih tenan kurban nih sing untung sing isu ya. Jam berapa sing hukum? Eh? Gua nomor gua apa turun nih ngomong. Ya kula suwun nggih mangke sing ahlul ilmi kula suwun tenan digoleki napa teng takbir nggih niki nderek teng bab khisalul apa munafik. Terus dibaleni malih teng kene latar ji'u ba'di kufaron yadribu ba'dukum riqaba
Badin juga sama ditakwil seperti itu bahwa ini la tarji'u ba'di kufaron yadribu ba'dukum rikoba ba'din. Ini gitu ya. Takwilannya begini. Ngerung ana warabi annahu fi'lun ka fi'lil kufar. Kamu sesama orang Islam jangan saling bunuh. Yo normal ya, sing kepen mateni wong Islam musuhe lho kowe padha-padha dulur kok. Nah, makanya yadribu ba'dukum ba'din fi'lu ka hadza ka fi'lil kufar. Bukan berarti qatlul mukmin menjadi kafir. Ada di warabi annahu fi'lun ka fi'lil kufar. Paham gitu. Terus walhasil apapun itu kita ahli sunnah tidak akan mengkafirkan orang karena melakukan maksiat. Ampun.